Nah, kita juga gak pernah tahu logika itu. Ya termasuk sing nate kula critakno teng mriki. Logika sing dibangun pangeran ra kena ditebak. Ndak niki kula cerita banyak supaya sampean hati-hati hubungan mbek pangeran. Nek ra iso muni wallahu alam, iku aman ya. Muni apa? Wallahu alam. Ada 2 orang dipanggil Tuhan. 3 malah di cerita kitab itu 3. Ini rungokno tenan. Yang satu tukang maksiat ning donya. Ratusan tahun dia di neraka. Yang satu juga tukang maksiat ratusan tahun di neraka. Sampean kalau gak percaya cek di bab Ihya di akhir. Di bab Saati Rahmatillah, jembari rahmati pangeran. Terus 2 orang ini dipanggil Allah. Dipanggil Allah dalam keadaan dikerangkeng, dua-duanya dikerangkeng. Bareng dua-duanya dikerangkeng, kowe ora sebab tak lebokno neraka, ngerti Gusti? Mergo salah kula kathah riyen teng donya nak jenengan nyutus kula ora tau nurut. Sing tak takoki kowe ora sebab mlebu neraka, ngertos Gusti, kula teng donya ora tau nurut. Dadi jenengan lebokno neraka. Wis. Niku mun dalam keadaan dikerangkeng. Walhasil ambek pangeran kon ngeculi, caloro kon ngeculi ditakoki bareng wawancarane ber. Caloro iku wis kan balik neh ning kerangkengan sampai diterone neraka. Sing sitok mlayu kan. Ki milih sing mlayu kan yo mlayu. Mlayu cepet mlebu kerangkengane benane neraka. Sing sitok lelet. Kayak males ngono kan neraka nek males lengan, males. Ini bukti logika Tuhan enggak bisa ditebak. Kita harus percaya riwayat. Nggih, percaya napa? Riwayat. Akhirnya ditakokin meh. Lho kok kesusu balik ning neraka? Niku Gusti, kula mun kuwapok mboten nurut jenengan. Zaman tentunya jenengan kengken lelet Gusti. Niki mun kuwapok, mulane jenengan kula langsung melayu Gusti. Ternyata pangeran haru jawaban baru. Wah, ya wis kene swarga wae perkara oleh nurut kok tenanan. Perkarane melayu kok mlebu neraka. Mulane sing ngaji-ngaji teng mriki cobalah kalau disuruh masuk neraka. Melayu sing cepet. Paham ya mergo kita zaman ning donya dikon apik iku kan kesuwen to. Lelet lho. Oh yo kon pun rokok. Melayu. Takoki malaikat kok semangat kan. Wah nurut iki kok dadi kok. Akhirnya barokah nurut. Lho niki tenan nih. Yo wis kaya ahli swarga. Perkara niki saiki nurut tenanan. Sing sita aku lelet malas. Lho kok lelet langsung apa pelengan niku Gusti. Keyakinan kula sawise jiran panggil ning swarga mboten neraka malih. Dadi kula nu nyangka kula nggih mun parten neraka kula saking husnudzon jenengan panggil mriki nggih teng mriki terus. Yo cilik bener wae pangeran ya sing mlebu swarga wae. Dadi 2 logika yang sama-sama dibenarkan apa? Allah. Lah sing sitok iku ana wong dipanggil pangeran. Kowe kena apa kok mlebu swarga? Ya mesti kula ora tau maksiat, mulyali ora tau maksiat tok terus wae jeneng. Iya, tapi mlebu swarga mergo rahmatku, ora iso mlebu swarga krana ngamal. Mboten Gusti krana amal kula, kula tak rewangi ra maksiat krana taat nggih mergi itu. Ben mlebu swarga. Jare pangeran, iya ngamal 80 tahun ning dunya 80 tahun. Berarti swargane 80 tahun. Wong jare krana ngamal kan impas kan? Ngamal 80 tahun swarga. Mboten Gusti, jarene swargane jenengan selawase. Iya nak selawase iku rahmatku nang amalem ra cukup. Wong amalem 80 tahun kok yo swarga. Selawase. Entek den. Nggih mun Gusti kula sak swarga kron fadhole jenengan, gak wis kecewa neraka kowe. Wah bareng dikon moro neraka wong iki gak gelem. Perkarane dekne rumangsa ning donya ora tau maksiat. Lha kenapa plengan? Kula mboten purun Gusti. Perkarane kula teng donya taat terus. Ya ora ya saiki kira taat iku alasan mlebu neraka. Lah nyoro to. Sekarang kan dikon neraka ora gelem, Den. Ya saiki iki ya malaikat sekseni saiki ra nurut aku, takon neraka ora gelem. Ya mulai saiki kita hitung ra taat, takon neraka ora gelem. Nah, jadi kita tidak pernah tahu cara berpikir Tuhan. Kita mau duwe riwayat. Itu pentingnya wong alim. Jadi wong alim itu sinau terus. Ben duwe riwayat akeh terus disebar ning kono. Nah, nyebar yo sing ikhlas wis kaya ora ono apa-apa bar Gusti. Ikhlas wis bar wis ora ono. Sebenarnya sesuai ning ora-ora masar ketemu sapa ora jelas. Nek video kelas yo ora ketemu ngono ae ora ros. Jadi kita tidak pernah tahu.
Jadi kados niki Abu Bakar cara dekne normal seorang bapak dendam demi anak. Tapi logika Tuhan ala tuhibbu ma yaghfirallahu lakum. Kowe ora seneng nak pangeran nyepuro wallahu ghafurur rahim. Jadi Abu Bakar bala ana uhibbu yaghfirallahu. Kulo ki seneng jenengan sepuro. Nah seneng tak sepuro ya iku mau sebagai donatur jogeman leren. Jadi donatur jek kecewa napa? Leren. Nek pangeran takokan ngamal soleh jek kecewa. Entek ya. Anda kecewa, sedekah berarti kecewa be amal apa? Padahal Anda masih mampu secara rezeki. Nak pengiran takokane ngono. Ngamal soleh jawab kecewa, ora bar. Ora dene ora malah di dua ada kecewa barang. Takoki pengiran ono malah repot. Mbok nak kowe ndake tetep anggaran itu tetep Gusti cuma ganti orang. Ya mbok nak pengiran buat terangno jlimet ngono ya ora asal kowe wani ae. Wani zaman terang itu heran. Niku apike Islam. Islam lu agama sing indah. Zina iku dosa gedhe. Enake wong liya ora perlu kena cap zina. Mergo sing nuduh diancam hukum qadzaf. Kalau balin malih wong zina ora elek-eleke wong. Tapi kemungkinan ada yang tersangka iku kecil. Mergo sing nyangka diancam hukum napa kok qadzaf. Dadi intine kan zinane iku ana tapi sing nuduh ora ana perkarane nek nuduh gak ana bukti. Lo inu fit dunya wal akhirah. Mane ra usah nuduh orang penggawean ben ora wis urusane napa dhewe ben sing ora ora. Pokoke agama Islam ku kepenak dadi ora repot. Semuanya paling enak wis ngopi, marung, mangan, guyon, bariku rokokan kok. Pokoke rugen turu, bar turu moro tangi, subuh ngopi nek rokokan, mergawe wis ngono. Sore sesuai itu mati wis bar serau-serau ruwet-ruwet. Tapi misalnya sampean mau menyelesaikan bangsa ini, coba Indonesia kamu rumuskan pakai apa coba? Kalau Anda merumuskan perdagangan bebas ngene-ngene benang cepet sugih cara pengiran dunya kok ora rusak itunya nggone rusak. Sesuai rencana Tuhan dunia iki njen rusak. Misalnya kayak ngerumusno ben soleh kabeh. Ya sesuai rencana Tuhan mesti ana sing soleh ana sing napa? Dolim, wis barno. Wae ngaji-ngaji, wae mulang-mulang wis mbek ngenteni mati nang barno. Ada kowe sok mikir sing bedonya tersinggung. Malah repot. Nggih ajaran mutasawuf ngoten da'it tadbir. Kula cek apal redaksine hikam. Da'it tadbir fama qoma bi wairu kala tukim bihi nafsak. Dunya ku mbaro ora usah mbok atur. Dunya ku ana sing duwe. Nah ana sing duwe ya ben sing duwe sing ngatur, kowe ora usah melok. Loh kita ingin ngurusi dunia itu gara-gara kita ada nafsu. Misalnya kayak bayangno Indonesia yang tertib, yang bebas korupsi, bebas kriminal. Lalu kalau Anda mengatakan Indonesia berarti keangkuhan, kenapa Anda merasa menyelesaikan masalah se-Indonesia? Bukankah yang di sekeliling Anda hanya keluarga Anda? Kalau alasannya keluarga Anda tidak cukup, Allah protes. Cara Allah wong iso mangan, iso ambekan wis cukup. Kowe kepingin di mobil, di pesawat macam-macam. Jadi akhirnya malah salah paham tok be pangeran. Wis menengah ya. Sampai takoki pangeran intinya cukup. Cekap lho Gusti mun mangan pun mumpu. Nah kita ngomong di mobil kira duwe kok cukup. Cekap Gusti wong ra di mobil iso urip. Nyatane kula tesen apa urip. Mau. Takoki. Tapi ngrasa suka wis suka. Yo krasa melarat, dia melarat Gusti. Lho piye to suka ya melarat. Oh sementing ganggu ngono aja sampe bantah iku sekali bantah perkara. Dia sekali bantah napa? Atus wae wong saleh sing ning akhirat terakhir kon pun rokok gak gelem. Akhire pengiran yo saiki kira nurut. Yo saiki alasane kamu mlebokno kowe apa? Lah kula sing haru sing mlayu pun rokok. Wah kodang tenan iki. Mumpun kapok kula Gusti bantah jenengan. Mulane kula kesusu mlayu mlebu napa? Rokok. Ternyata pengiran haru. Lebaran sfar. Tapi saru ke diulayu api akan dibarno. Lah iku nak mlayu tenan dibaro. Wah, ya kecemplung tenan. Ya, tapi ape mlayu cara kula tetep mesti nurut ta. Resiko kan nurut iki napa? Resiko. Ngeten nggih kula warai sesuai riwayat iki kula bola-bali matur sinau kula kathah niku kangge solusi. Mboten nggih gagah-gagahan mboten nggih solusi. Misalnya jenengan ning donya diutang akeh. Mbok utang gua apik, mbok diutang dienggo napa pokoke diutang akeh. Terus kepengin tobat. Tak warai sampean. Kemungkinan yuk sepuro itu kecil nak utangnya akeh.
Lah soal kiai ngumumno nggih niki nek sing di hak adami sepuro nggih sing muni nggih sing ra ngutangi, paham ya. Dadi ku sing muni nggih sing ora ngutangi. Kula pertama dadi kiai teng desa kula nu jarang istighlal diprotes mbek kiai. Gus kok ora istighlal. Biasanya kan nggih sing gadah salah jenengan sepuro nggih, sing utang-utang jenengan bebas kok nggih sepuri nggih banter-banter ya rugen-rugen sing ra ngutang-utangi mayit itu. Jika kula mikir istighlal iki ra ono gunane, perkarane sing muni nggih banter iku sing orang utangi. Lah niki carane ngeten nggih. Niki teng hadis sahih. Sing penting sampean niku kekasih pangeran sih, dadi wong bener sih. Utangku nak iso ya disaur, nak terpaksa ra iso ya saat wis keben. Umpamane ra iso. Kowe misale adol omah malah bojomu ra ndek omah misal. Lah carane piye nek kowe saleh tenan iku masyhur ya. Dadi Allah sing ra iso nyepuro iku den utang. Bahkan nabi ku ora gelem nyolati wong sing gadah utang. Jadi ceritane den ngeten niki kula mboten main-main nggih teng fatwa niki. Nabi ku wong syahid wae dene dihisab, pemene sing ra mati napa? Walhasil Nabi rawuh di salah satu sahabat ditakoki akana alaihi denun. Apa punya utang? Punya ya Rasulullah dinaroni. Terus Nabi ya sallu ala sahibikum. Nabi ku ya sembuh. Ya kancam salati. Jadi Nabi ra kersa nyolati tapi menyuruh sahabat menyolati. Iku hebatnya Nabi. Walhasil terus Nabi pas mau kondur gitu tidak mau nyolati. Ada sahabat alaiya ya Rasulullah dirhamani. Ya saya utang itu nanti saya sahur. Nabi kembali lagi mau nyolati. Nah sehingga terjadi tradisi kiai-kiai supaya mayit ini terbebas dari utang diambil alih yang hidup. Paham ya? Supaya mayit terbebas dari utang diambil alih yang hidup. Tapi masalahnya wong nak melarat ra iso nyaur, kemungkinan anak iso nyaur ya kecil. Mung bapak apa meneh napa? Anake. Lah kiai sing umumno ya mau rutin tok, wis tugase ngomong ngono ngomong bar ya mulai wis ra mikir wis. Nah cara kula ini yang ada di hadis sahih. Ada orang kekasih Allah utangnya akeh. Dia lucu wali kok utangnya akeh, tapi ben ngono, tapi wali dia. Barang ngono dituwake dimaki-maki. Entek den. Ambek donatur sing ngutangi wong. Bareng entek pangeran ra kurang pasal. Jare sing tukang utang Gusti senajan to ndekne saleh tapi diutang mbek kula. Tetep kula tagih. Tapi amale wali mau wae cukup bae, dikutuwake pirang-pirang ya cukup bae dene. Sesuai kentean juga. Kakan utang yo jogeman dadi wali kakan utang gitu. Akhirnya Allah nunjukno satu surga sing luar biasa. Sampai si yang gaen sing utangi wau takok, "Ya Rasulullah itu untuk nabi siapa?" Saking mewahnya surga itu, "Ya Rasul untuk nabi siapa?" Jawab pangeran lucu. Kanggo wong sing bebasno utangi. Wah Gusti, nek ono kula bebasno Gusti. Semuanya belum busu warga niku. Iya, tapi sing kekasihku sing dekne jak pisan dari akhir. Tapi walhasil lah ya melane kena wong sugih rapati bener ngutangi wong saleh. Dongakno ora iso nyaur, paham. Dongakno ora iso napa? Nyaur. Iku sahih lho, tak jamin itu hadis sahih. Mergo nek iso nyaur, kejadian ini tidak terjadi. Ya tapi kayak dong ada orang soleh reso nyaur ya kurang ajar maksudnya. Piye iki solusine piye? Dadi pokoke iku ana ceritane hadis sahih wong soleh duwe napa? Utang. Akhire wong dolim oh ya malah mlebu swarga barokah ngutangi. Tapi mukmin nggih. Paham ya kita tidak pernah tahu lagi apa sing dikersano pangeran. Mane nek ana hadis-hadis tentang den yo ana tenan tapi ana solusine kok. Nak panjen Allah ngersakno dain sing tukang utang ini njing ben diganteni napa swarga. Lah mulane saiki jalan tengah nek kowe ana wong saleh ku utangi ae. Dongakno ra iso napa nyawa. Golek saleh sing melarat. Nak saleh sing melarat kan misale rugen mbok utangi 1 juta ra iso nyawa. Aja saleh sing sugih. Saleh sugih 10 juta isih iso nyaur. Ora iso nyaur nak 100 kelangan kakean, paham. Paham ta, Mas? Nak soleh sugih ora iso nyaure kan nak wis 100 juta ora iso nyaur kelangenmu kan kakean. Paham nggih? Rugi kan? Tapi nak soleh melarat kan 1 juta ora iso nyaur kan? Paham nggih? Soleh melarat maksudnya 1 juta kan wis gak iso. Berarti kowe mau kelangan itu 1 juta. Tapi nak soleh sugih 100.
Bukan 10 juta cek iso nyaur, 20 cek iso. Nah, satu sesra iso. Wah, ya kakean ya maksudnya. Paham gitu terus pentingnya sinau kathah kita ora pernah roh sunai pangeran ning para waline, para nabi. Mulane dibutuhno wong alim sing maca kathah. Walakin kunu rabbanina bima kuntum tuallimunal kitaba wa bima kuntum tadrusun. Nah saiki wong alim ora gelem sinau padahal syaratnya dadi rabbani mau loro tok. Nggih. Maka nali basyarin ayyukal limahu wa sebut ini maka nali basyar ayyuk tiyahu kitab wal hukma wa nubuwata summa yaqulu lin nasi kunu ibadal walakin kunu rabbaniin bima kuntum tuallimunal kitab wa bima kuntum tadrusun. Syaratnya dadi rabbani ku loro, sinaune yo akeh mulange akeh. Dadi bima kuntum tuallimunal kitab sebab kowe mulang, wa bima kuntum tadrusun kowe yo cek der. Lah namu balik kan mulang terus ora tau sinau. Lah rungokno ae pidatone ping 3 ae nek ora kembare wis 90%. Pertama kowe iku agum rungokno ning nggon liya. Mau ping 3 wis. Wis padha wis ilmu entek mon kelas. Pas kelas. Tapi ki gedeng ya ora oleh. Nggo rame-ramenan Islam paham. Tapi ya iku. Tadrusune kurang. Padahal syaratnya robanin bima kuntum tu'allimunal kitaba wa bima kuntum tadrusun. Sebab dersan sinau. Kulo riyen ya ora roh nak hukume pangeran ning akhirat ngono ora. Kulo pas maca kitab kok wani jeki langsung mlayu ning neraka. Kulo ya pikiran nak kecemplung tenan piye. Jebule Allah haru. Jebule ke cah nurut to jeng saiki. Dilebokno apa? Lah pikiran kula sing ra nurut neraka, jebule swarga. Bisa. Lah sing zaman ning donya saleh ngeduk-ngeduk nang ngamal malah ahli neraka. Ya itu kita ora tau roh. Ya baru kae sinau dadi roh. Mun kula terusaken nggih. Allah niku nak damel hukum niku beberapa kali dinasah. Dinasah ora kok krana Allah salah utawa merevisi hukum mboten. Dari awal hukum itu punya muddah. Nggih kula warai cara usul fikih nggih, tak warai cara usul napa? Fikih. Nyata niku. Ini rumah ya. Misalnya saya bilang bayi itu harus disusui ibunya 2 tahun dan sebaiknya balita itu minum susu 2 tahun. Kemudian setelah umur 3 tahun saya bilang ini suruh makan nasi, tidak usah mimik susu. Oleh tradisi fikih begitu dianggap nasa manso. Hukum mimik susu dinasah dirubah dengan hukum sekarang makan buah-buahan dan gizi. Disebut nasa apa? Lah orang Yahudi, orang Nasrani dulu menuduh Islam, menuduh Rasulullah itu keliru. Keliru nih ngeten, ini ruang tenan. Misalnya dulu kan Kanjeng Nabi natekan sholat madhep Baitul Maqdis 16 bulan, Masjid Aqsa, pinten 16 bulan. Setelah itu disuruh madhep Ka'bah, seterusnya sampai sekarang. Itu orang-orang Yahudi terus provokasi, ungzuru ila sahibikum, lihat itu Muhammad, yukhillu lauman wa yuharrimu ukhra. Nangge hukum saya naik ini muni halal, saya ingin muni haram. Baru muni haram, saya ingin muni halal. Jadi ada mengesankan Allah itu pelin-pelan. Untuk hukum Islam apa? Cara wong Jawa bariyo ora, barijo abang. Kesannya jelek. Jika ulama itu di kepentingan, piye supaya kesan itu tidak ada. Akhirnya didefinisi, no. Nasa manso itu adalah hukum sing berjarak atau bertempo atau berdurasi. Memang dari awal hukum durasi. Jadi kalau caci cilik bahkan ngombe susu itu ya hukum, tapi dari awal asumsi durasinya hanya 2 tahun. Lah saiki bar kon mangan sego atau kon mangan gizi ora kok menasah hukum caci cilik penting ngombe susu. Angger caci cilik penting ngombe susu, angger gede ora usah. Paham sing maksudnya? Berarti nasa manso ora ono ya pancen ono durasi napa hukum. Paham nggih? Lah dulu itu pernah ada periode di mana wong elek kudu dirabi wong elek, ora oleh wong apik kok ngerabi wong elek. Jadi kok santri ora rabi lonte ora oleh. Wong soleh ora rabi wong dalan sing atokan cekae ora oleh. Tapi hukum terus jadi lucu kan, terus kapan wong nakal dadi wong apik, nek wong apik ra gelem rabi. Wong rabi wong elek jare roken. Jadi roken juga keberatan ternyata. Akhirnya dinasah mbek hukum wa angkihul ayama minkum wassolihin min ibadikum
wa imaikum. Dadi wong apik oleh ngrabi wong elek oleh dirabi wong apik. Artinya sae iku sah. Soal cara ideal nak iso aja, mergo bahaya ketularan. Tapi secara sah tetep napa? Sah. Mulane hukum al-khabithatu lil khabithin niku dianggap napa mansuh. Maksudnya mansuh itu ya oleh wae, misalnya ana kejadian ya oleh wae. Wong niku critane ngeten. Dadi cerita ayat iki sederhana kok. Ana sahabat yang paling ya rondo kaya Rugen ngoten, rondo ndablek ngoten, rondo sahabat dak. Niku dhe pacar zaman jahiliyah jenenge anak. Anakku wayu tapi rondo lonte. Ya soalnya wong nakal. Wes demenane zaman jahiliyah bareng dene masuk Islam hijrah ning Madinah. Jenenge ayo walhasil wala-wali zaman Mekah dibuka. Mekah dibuka melo dene. Dene ora pertama ra tawaf ning Ka'bah cek eling demenane iku wae wong akeh kita. Tak didono asbab ini jenenge anak. Akhire anak itu manjen wong nakal ya. Dijak selingkuh meneh, wae dijak zina. Sahabate gak gelem. Ora, aku iku wis wong apik. Dadi aku saiki ora tau zina, ora tau demenan aku. Ya aku mbok nikah ya ora apa-apa. Malah enak, hasilku dadi lonte kok nggo biaya dadi wong apik. Ya tertarik dene. Wah iku wis tobat untuk biaya kan. Dadi ora asbab pindu wis tobat untuk apa? Cara iman sarukin kan cocok. Maksudnya iku wis masuk akal kan? Akhirnya matur ya Rasulullah. Ini si anak yang itu kan dulu lonte niku ya Rasulullah iku pengen tobat. Belum tak rabi kulo, bahkan hasil-hasil riyen angsal di perjuangan di kulo. Akhirnya anak ayat turun al-khabithatu lil khabithin, ora pantes wong ngono kok mbok rabi. Jadi ku yo angel, tapi umpama ayat itu dimansuh. Nak pancen cawe wedok iku pengen tobat, ya oleh ditobat. Hasil lonte ini aja go masjid. Oh, aku ya repot, gue ratan tak selokan bonus pokoknya aja go masjid. Nah, itu malah nih, dari hukum itu ada asbabin nuzule, paham? Jadi orang oleh dipukul rata. Wal khabithu nanti pro-pro wong lanang elek minanas ya lu khabithin gede wong wedok sing elek atau kalimat sing elek mimma sing perkara pikir kang den sebut apa mau. Wa thayyibatu te sing suci mimma sing perkara pikir kang den sebut apa mau li thayyibin gede sing suci minanas. Wa thayyibu nanti pro-pro wong lanang suci minum di thayyibat mimma pikir ayla iku. Tegese te sing patut bil khabisi kelan barang elek ya mesti wis padane khabis wa bitoy lan sing pantes kelawan barang apik ya mesti wis padane toyib. Mane nak wong apik entuk wong apik wong elek entuk elek. Normale ngono maksudnya adate ngono. Ora kok terus dadi hukum misale kiai rabi wong elek, wah nikahe batal wong apik entuk wong elek. Ya ora iso ngono. Terus wong elek dadi apik kapan kan ngono. Ini ora usah mbok jero-jero. Gara-gara mau lho sebagian sahabat ono sing ijek eling mantan-mantane niku ora kok. Oleh wae wong eling ora oleh. Kira eling mergo ra duwe mantan ngono ora. Ora kok kowe wong apik ya ora mergo ra duwe napa? Mantan. Wong apik ku ya pas-pasan ya akeh. Mulane jare pejabat sing korupsi ki ra korupsi perkarane ra tau napa? Ra tau jabat. Ora ada kesempatan. Cara duwe ya luwih parah. Padha wae. Mulai kau te mengkono-mengkono kabeh. Mulane bener niku lho. Liga Tato sa Indonesia bangga sih. Karena nggak ada kelompoknya yang terlibat korupsi. Semua koruptor itu bersih-bersih, nggak ada yang bertato. Wah, ya repot nanti. Jadi Liga Tato Indonesia itu bangga karena semua koruptor nggak ada yang tato. Jadi kelompok kita nggak ada yang terlibat korupsi. Koruptor kan bersih-bersih, nggak ada yang bertato. Selama ini orang bertato identik dengan maling, orang-orang jelek. Tapi kali ini baik karena nggak ada koruptor yang apa bertato. Ya nak jangan kenangan ngono ya ono bener e. Koruptor kan gak ono sing tatonan. Geneman kok ngono. Mulai kate mengkono-mengkono kabeh ku atau ibun atau ibat menan isa minhum lan setengah sange kabeh Aisyah tu Aisyah wa Sufyan lan Sufyan. Mubarrauna iku dibebasno kabeh utawa wong sing hakikate bebas kabeh. Lima sange ngopo ayaku luna kang ucap sapa ngake ail khabisun iso ngelek wal khabithat nan isa sange berapa wedok fi dalam kabeh. Lahum dadi wong akeh thayyibat minan nisa wong apik-apik maghfiratun tai pengapuranan waris kon rezeki karimun kang terhormat fil jannati ing dalam swarga. Wa qad iftakharat lan teman-teman bangga sapa Aisyah tu Aisyah bi asya'a kan pro-pro perkara. Minha ke setengah sange Asya anha sak temene Aisyah iku khuliqat den gawe sapa Aisyah tibatan tata ibatan halis suci. Wa idat nan den janjekna sapa Aisyah den janjekna maghfiratan ing pengapuranan waris kon rezeki kariman kang terhormat. Terus masalah hukum eling-eling gitu, terus hukum itu wonten nasah mansuh, nggih nasah mansuh ben sampean ora ketularan wong Yahudi
cara berpikir jangan revisi itu kan kesannya kurang baik, diperbaiki. Padahal nggak mungkin kan Allah itu dulu merasa tidak baik, sekarang merasa lebih pinter, kan tidak mungkin. Betul mungkin kan. Makanya takrif nasa manso paling selamat niku, dari awal Allah bikin hukum ini punya mudah, punya tempo, dan suatu saat tempo ini terlewati, kemudian hukum ini sudah tidak jalan. Paham ya? Bukan berarti ada revisi kurang baik diperbaiki. Makanya masalah nasa mansur manan sahmin ayatin au nunsiha na'ti bi khairin minha au misliha. Jadi eleng-eleng ya. Terus al-khabithatu saat terusing dinasa sampai ayat napa wa angkihul ayama minkum was-solihina min ibadikum wa imaikum iyyakum fuqara ayughnihim wa napa min fadli. Terus masalah nikah niku angsal niku kan masyhur nggih. Kalau didono hukum-hukum. Ada orang nakal. Terus Nabi mbek sahabat soleh seneng cinta mati sahabate. Ya Rasulullah, inna nisa'i inna zaujati la taruddu ya dalamisin. Kula aja apal teke. Gusti Kanjeng Nabi bojo kula niku seneng. Ayu Gusti kula senenge tenanan. Tapi anggere wong nate demek. Dadi dhisik yo ana rodok nakal yo ana. Jadi Nabi yang lucu jawab, ya pegat aja, kalau dia seneng, ya nek dia seneng ya coba pegat. Artinya ku wong soleh untuk bojo elek, ambek Nabi nyatanya nggak dibatal loh. Nah dia seneng ya amsika itu tuh kok, nopo, mbok keker, maksudnya ternyata ambek Nabi nikahnya nggak dibatal. Menawa sahabat dia soleh tapi dake. Timbang to solika ora rasane yo ora pikirane mungkin koyo rukin-rukin tuh timbang solika ora rasane aduk rapati solika tapi nopo ayo tapi aja tiru bangun. Cuma aku cerita hukum dasare nikah niku sah wong elek entuk wong apik entuk nopo wong elek. Ayat niki tentang kejadian anak wae dados mboten dadi hukum fikih nak syarat nikah niku kudu soleh entuk solihah tayyib untuk nopo tayyib. Paham geleng-geleng itu. Terus ini hukum niki hukum adat normalnya ngoten. Mungkin ya ayo lagi ngomong.